den percaya dening para manungsa kinarya sesuci diri ngebur akeh memala lan dosa papan sepi samun yakti nek prabawa tentrem awit kaperdalan para Pandhawa ingkang teteki brata ing kono Sri Kunto Dewa Dewi Drupadi kadang gak Pandhawa sang Werkudara Raden Arjuna miwah Satya kembar Nakula Sadewa Kalistringal pigel-mugel lan manteng kang dadi pangestine saya banter dengan dadi dikiring awit sinurung donga pangesti saking pakonge Jawi sang pakon sejati nggih Kyai Semar Badaraya Buddha sok agune Subrata satemah wedaya gaib tumorot saka langit nganti kaya lintang kalian angge pangit mantai sanggang karo dharma yuning Allah yo tumilah mangulah ngelmu bangke